Aku kang setya satuhu awake dhewe pentas bersih desa nyadran macanan tanggale 18 Juli no. Oh 18 Juli Dadi sesuk kuwi wong kagungan kersa nek 18 Juli sok bersih desa utawa nyadranan iya lakone apa ro njaluk no iya ro njaluk wis ageni yae iya ya lanjut kalih rambahan Mas Arya yuk Mukyanto berkahe witi andika tansah langgam setya tuhu minangka salam pambuka wonten ing season limbukan ugi katur sedaya sutresna budaya pecinta wayang kulit ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Mugi saged karenan ing penggalih dados kanca lek-lekan. Ya, monggo bersama Mbak Denko. Yo. Masuk.
Bengi iki ning Macanan, sesuk ning Macanan, Juli ning Macanan neh. Bah, aku po golek perawan Macanan ya. Ha ya, enek ora ya? Kathah. Wong Macanan wedi karo macan ora ya? Ya, lanjut, Mbak. Ditelaske Mbak Denko. Mukyanto berkahe wiji Mbak Deni Denko ingkang sampun ngaturaken langgamipun setya tuhu. Iya, muga-muga nek Astabrata pintas ning acara mantenan kene iki anggota-anggota Astabrata kecipratan berkahe bendang uga nyusul dadi manten no. Oh iya. Amin. Akeh sing Joko kok nok pengrawite. Iya, sinden-sinden ya akeh sing perawan. Oh ngono. Sinden-sinden Astabrata. Iki upamane sing saka kene dhewe jejerku iki asmane Dik Betrisia. Wah iya, iki ya wis suwe izin no. Iki nek izin iki kanca-kanca bingung no. Oh ngono nek Dik Betrisia izin, wah bingung no. Ki ya jek perawan, konone neh iki, oh iki wis putra sing konone. Mbak Dwi Kumala. Kumala kok Kumala. Bu, iya, wis putra siji, mijil cewek, sing konone neh Mbak Penny, iki ya insyaallah perawan, insyaallah. Kok nganggo insyaallah, aku ya urung pati tepung kok no. Iya, lah nek sing sampinge Mbak Penny, wah nek kuwi malah perawan ting-ting no. Ngono, perawan, perawan maksudnya 30 tahun kepungkur. Iya, terus sing kono sampinge neh Mbak Sri Wahyuni Pesek. Oh ngono, Mbak Sri Wahyuni Pesek iki ya arepe nyusul yae no. Iya, arepe nyusul dadi manten. Ngono, dirampungne sekolahe dhisik engko lagi palakrama. Iya, terus nek Mbak Denko, wah ini ki wis cetat-cetet iki pisan. Iya. Lah nek sampinge kono dhewe iki. Lah iki perawan poduk iki. Njajal, njajal kon ngadeg nok, kon ngadeg, Ki ketoke sesepuh ki ben tutur-tutur karo manten. Oh ngono, Ben tutur-tutur karo manten. Diwalik slendro, slendro. Kon ngadeg. Serampat. Yuk ngadeg ben dituturi karo ki. PNS pini sepuh no. Iya, Yo, Mas,
Mangsaku sinden semene kok sing paling ayu iki. Wilujeng dalu selamat malam, Ses. Injil jeng dalu. Iya, lho, penggemarmu akeh banget iki lho. Kuwi penonton bayaranmu apa asli penggemar kowe? Niki to. Angger wis bar dikeki ya ngono kuwi. Iya. Dikeki telek piye lho. Mboten kaya sa. Engko wae saloke ya. Piye ayu-ayu wae. He lah wong kono mang ngene kok aku lagi mlaku. He sing nguri dhewe iki wasu. Ayu, ayu. Ayu kok asu. Ayu. Ya niki manggil kula Mbak Bu Nyonya napa Nyah-nyoh? Ya sak geleme. Mbak mawon nggih, Mbak nggih. Nyah-nyohe pawean. Paling ya nek aja isin lah rasa isin. Lah mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Biya. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Ya Yu. wilujeng dalu selamat malam. Alhamdulillah kabarnya sehat. Sehat. Semangat nggih. Nggih semangat. 2 malam ketemu saya. Kemarin Nggih. ketemu di Ngawi, Nggih teng Gandri nggih. Gandri, sekarang ketemu di Macanan. Nggih. Tidak mengurangi semangat kan? Mboten. Oh iya. Semangatku ki yo nggur sampeyan lho. Ngaten nggih. Heeh. Ala iki nak ratakake nopo semangat-semangat kuwi. Tapi tekake saiki mang, ayo semangat Dek aku. Dek, Dek ini aku ya. Dek ingi. Lah iya Dek ini barang loh Mas. Derek tepang gladiwano, ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Sayang. Tak sayang. Namanya siapa Mbak Yu? Kula. Nggih no. Duh. Maijan dengkulmu kembet wi. Kok iso dengkulmu kembet iki lho. Lah mlayu nang ndi nek ora kembet. Iya. Namanya siapa? Kula. Nami kula Tumpuk. Tumpuk alias kok Paijan to kok iso. Aja aku duwe pacar nang kene Mas mbiyen. Sampeyan Mbak Tumpuke duwe pacar ning kene. Jane omahe kono lho ndi wi ngisor kono lho. Omahe ndi? Macanan ndi omahe? Parno piye Parno dudu Parno. Daleme ndi daleme? Parno kono wi mang tak titipi sepeda emang. Lho, aku ngene. Lho, Mas aku ngono puangkling Mas aku. Loh, wis nate kenal karo Pak Parno? Lah mbiyen karo aku ngene lho Mas. Ngene iki piye? Tau duwe hubungan? Mamange satru terus wawuh ngono lho Mas. Oh, tak kira duwe hubungan. Hubungan apa? Lah gak jarene duwe hubungan karo wong macanane omahe ndi? Omahe ngisor kono lho. Saiki rabi nang kene aku mung yo petuk neh akeh Mas cewekku. Cewek apa cowok? Lha iya cowokku. Cowokmu. Anu jenenge Mas Lamidi. Mas apa? Lamidi. Omahe macanan. Nang aku ngisor iki lho. Pundi ta Lamidi jenenge ndi? Walah Didi. Wong wedoke akeh pitik roh lanang wedoke ya Di. Dadak dipek lelah to malih. Heeh. Walah ya kuat-kuatno lah aku. Kuwi mbiyen arep tak rabi gak sida. Apa nakal? Lamidi apa nuwakal? Gak, Mas. Tapi nek karo kowe ngono ki anu ya, apa ki ketok Sayang, Mas. oh sayang. Lamidi ki suwayang karo kowe suwayang. Jaman semono Mbak Kartelona aku dikek empole tok dadak. Empole piye? Empole. Ya sing bongkote tok kae, Mas. Pucuke dipek lah wi ta malih. Ya duwe bojo loro kudu adil. Lah Bojo loro apa sitok bangkaan kemeng kok dadak loro. Iya. Niki acarane pernikahan Mbak Tumpu. Niki nggih. Nggih no. Jenengan wau nggih ular-ular kuwatah lho Mas. Mboten kula titipane saking Pebunden. Kula hanya menyampaikan aku arep nuturi apa wong ya aku urung omah-omah. Oh, piyayi macanan wong macanan iki pun ngerti sedaya. Dalang akbar niku dalang tesih Joko durung kambon wong wedok. Iya urung, ndek ngenane diamboni lho Mas. Hah? Dijaluki foto. Lah iya, piye ngene nang kowe ambune ngono kok urung mampu. Maksudnya dijaluk foto Mas Kan anu badhe pentas ngenten iki ndamel parfum to. Terus wong itu, ambune ngono urung mampu wong wedok. Maksudnya durung kambon wong wedok belum pernah menjalin hubungan. Iya. Pernikah nah hubungan mbuh aku dhewe yo gak ngerti.
Nak nikahe urung nak hubungan aku dhewe gak genah. Wong ya bengi iki peteng. Nak lampune mati. Oh iya. Nak urip yo piye kadang pernos kaya ngene iki. Nyuwun sewu sakmene mbiyen. Kowe kok kita mencurigakan status perjakaku to, Mbak? Ora, Mas. Yo kabeh iki. Loh, KTP ku ki keterangane belum nikah. Ya sing ya. KTP. KTP ku belum nikah. Nikah lo ya. Nikah ya nak kawin, Bu. Hei, Ini kayaknya podo ya karo kawin ya. padha. Kayak ngene. Wis njepenge mesti nguwres wi. Kan ditakoni ngene to, Mas. Mas, kamu sudah kawin belum? Ngono kan kawin to? Heeh. Ngono kok nguwres tak anteme dhewe kok. Kawin itu maksudnya nikah sama. Nikah sama. Ngono lho. Heeh. Kira kurang Mas, Warna ndi, Mang? Ya. Jan rumangsa kae. Niki pernikahannya Mas Jukumara dan Mbak Nurinda Yulianawati. Niki mantan wedok, nama panggilannya siapa, Pak Bu? Oh, Rinda. Mbak Rinda kali Mas Jukumara. Anu Mas, yo jenengan mang kan 10, nah aku nggur 5, Mas. Aku menyampaikan dari orang 10 pepacuh. Aku nggur 5. 5 itu apa? Jatuh. Mau 5. Mau 5 itu apa? Melumah, murep, mlebu, metu, modot sik. Kowe aja ngawur lho. Iki disiarkan langsung live streaming. Lho iki nek konotasimu pornografi mengarah ke seksual lho. Iki ora porno, Mas. Iki pitutur. Lah aku mengkan cetha to, hubungan kudu iso jaga perasaan. Lah kok iki melumah. Iki yo kena dingke pedoman, Dul. Dul. Dalah kok, Dul. Den, heeh. Melumah, murep, melebu, metu, modot. Ngono, Mas. M pertama, Melumah. Apakah arti dari melumah? Ayo, kupingku iki krungu gak budek namu. Banter-banter. Sone apik kok. Melumah tegese teman-teman sekalian. Heeh. Niku kudu terbuka. Oh, melumah artinya terbuka. Transparan. Yuh lambene kaya silit pitik transparan. Rungokno no. Hei. Transparan. Oh, apa adanya. Tidak boleh berbohong sama pasangan. Nak ijo yo nak ora yo ora. Nak panjene wi bener yo dibenerne, nak panjene salah yo disalahne. Melumah nggih. Melumah. Nek Lamidi wis melumah murung, Meng? Sing lumah yo lah. Hei. Anu matur suwun yo lah aku mung digekne kopi iki dadakno. Anu marumu kuwi. Yo lah ngene. Rene lho apa ora apa-apa we dadi biyen dadi maruku ora apa-apa tak gekne kopi ya. Nggih aku ngono. Wah, dan Lamidi gaya no. Lamidine ngene. Aku ngono. Jan. M pertama melumah. M kedua Murep. Apakah arti dari murep? Kudu wong lanang iso ngayomi wong wadon. Oh, murep. Nafkah lahir, nafkah batin. Arijalu qawwamuna 'alan nisa. Sik to ki sinden nek omongane kaya moden to. Ya moden ya ben. Kok iso dalil barang ngono lho. Wong lanang ki kudu nguasani wong wadon siji. Heeh. Ngrekso, Mas. Ngrekso. Dadi tembung ngayomi ki relatif. Oh, relatif. Dadi ngayomi ya. Terus nek perkara sing sekirane wadi aja dibuka. Oh. Baik wadine manten lanang, wadine manten wadon kuwi aja dibuka nang gone wong liya. Oh, dadi Lamidi karo lah gak oleh buka-bukaan. Oleh apa kuwi kurang gedhi, kurang cilik, kurang ompong itu gak jadi diomong-omong. Kuwi apa kurang gedhi, kurang cilik? Nalare. Oh, nalare. Ki yo ngures ki sik Joko tapi ngeres. Jere sik Joko ngures nang adu pilah. Melumah murep. M ketiga apa tadi? Melebu. Maksudnya melebu? Melebu masalah ekonomi. Oh, melebu ekonomine. Kayane sak piro? Rungokno to no? Iya. Upamane kunir ki rega piro upamane wi. Ngono ya, upamane lir pamane. Lir pamane yo. Lilir anyar iki. Lir pamane. Asung lilir akeh tumane. Oh.
Mlebu mlebu ekonomi. Kayane sak pira? Di pontok-pontok endi sing mlebu tabungan, endi sing dikayani nggo wong wedok. Belanjane. Kuwi mergo metune. Metune mlebune sak pira, metune sak pira, wingko sing ro ya nggur manten loro kuwi. Aku gak oleh roh aku. Aja roh. Bahaya dolan to, nek guyung ngakaki anake turu koyo ngono kuwi lho jan tenan. Mlebu ekonomine, jadi mlebune sak pira, metune sak pira kudu iso naksir. Kudu iso ngira-ngira ngono lho. Napsir. Dadi cara napsir ya apa? Aku napsir kae ngono. Bunang babuk, janakone kae ta? Janakone. Naksir. Jadi pamane kayane 100, ki dingi blonjo sampe 120. Kudune ya nggur 50. Omongno ana bojomu no. Pamane kayane ki 70, ya metune ya kudune ki nggur 40. Iya. Kuwi sing 20 nggih sangu anake karo dicelengi. Piye? Kenakalan. Terus M terakhir modot. Modot iku kudu siji. Masalah ekonomi kudu iso cara wong tanine mbiyen, Mas. Kudu iso kena nggih cokot-cokot alot, iso ngolor-ngolor. Aja sampe dicuresne. Ngoten nggih? Nggih. Terus masalah etika utawa nalar kuwi kudu iso modot. Maksudnya iki kudu iso ngrembaka aku sik Joko sik prawan kae ngene iki wis rumah tangga kudune ngene iki. Oh, ngono. Lek sampean ngene iki perawan wis omah-omah. Aku to? Heeh. Nek. No rasa omong no. Aku kunciku nang kono kuwi. Iya, modot pemikirannya berwawasan luas. Wawasan luas. Ngono lho, aja nggur istilah iki egone dhewe ora masuk. Ora kenek Gus. Ngono kuwi lho maksude. Iya, Ya ketoke iki purno, tapi asline ya prono tenan iki. Kok malah purno tenan. Ora Mas enek artine. Ngene, aku arep tanya karo sampeyan. Pripun? Aku mengarep munggahi enek sing ngomongi penonton nih. Pripun? Kuwi mboten sinden lho, Mas niku Mudin. Sing ngomongi sapa? Ya eno ketoke. Eno apa Lamidi? Aku ki gur pengen teko, aku kan Jek Joko to. Kok manten-manten ngene kok dikeki kembar mayang, dikeki janur ngono apa yen artine to? Wakeh Mas artine no piye? Yo, masa to? Aku diwejeng karo Lamidi wi bahaya. Lagi janur Mas ya. Janur. Heeh. Jane cahya nuri mencorong. Dadi cahyane mencorong mulane sambung tuwuh kene karo kene iki digathukne antarane besan kene karo besan kono kon padha ajer, padha napa niku cemlorong cahyane. Gak oleh prengut-prengutan kaya ngidik teleken gak oleh. Oh iya. Janur iki artine cahaya sing mencorong. Antarane kene karo kono ya sak mantene wi kon sing duweni ati cerah, wajah cerah. Amin. Terus bar janur iki apa neh? Enek apa neh yu? Enek apa neh? Nang kono wi cengkir. Oh cengkir. Cengkir niku napa artine yu? Manten wedok dititeni nek wis kenceng kudu dipikir. Ngene iki kaya purno neh to. Aku Jek Joko rung genah wong wedok lho. Kok iso mbok kenceng-kencengne sing wedok kudu mikir ya apa wi? Wong urung genah kok jeri purno lho kaya. Dan ora ngadur kowe iki. Jeri urung genah kok jerene purno. Lah maksudnya upamane madhep rene to. Cengkir to. Nek kenceng kudu mikir. Kenceng kok ngene lho. Nah meragan wis jan saru tenan. Nek wis kenceng ngono. Sarune nemen wi. Aja ngono. Oh gak lah ya. Nek wis kenceng ngono lho. Oh. Ya. Piye Mas teh sing dipikir apane? Cengkir kuwi kudu ngencengke pikir. Dewi lho cengkire nang kene lho. Oh iya. Eta ki. Cengkir. Mantu bubak ta niki. Walah ya ta kok 1 2 3 4 jare Lamidi ngene angger papat ngono kuwi mesti mantu bubak apa ngono. Aku mung iya di ya.
Oh, cengkir niku kudu ngencengke pamikir. Ngencengke pikir nuwun nang ngersane Gusti muga-muga manten iki dadi manten sing sakinah mawaddah warahmah. Dadi jejodohan rumah tangga sing barokah. Amin Allahumma amin. Ngono Mas. Satu lagi upama janur terus mengcengkir upama kembar mayang ya apa artine? Kembar mayang ke isine akeh Mas. Oh ngono ya. Enek manuke. Maksudnya manuk ya apa maksudnya manuk? Manuk to? Mantene kudu duwe manuk. Maksudmu piye kok manuk? Alah nek ora duwe manuk ngajak begatan Mas. Maksudnya piye kok duwe manuke piye? Maksudnya ki sing dikiasne, sing dicontone nang kembar mayang ke manuke manuk merpati. Manuk doro. Manuk doro ki nek sing wedok angkrem sing lanang golek pakan, sampeyan titeni. Oh. Dilolohne sing wedok. Wong kene ya ngono, nek sing wedok angkrem sing lanang ya golek pakan to. Golek neh. Udelmu kembet wi. Niku namung kira to firasat Mas, ken nyonto. Ken nyonto ngoten niku dadi sing manuke kena nggih conto, ngono lho nggih. Iku sing jenenge sehati. Oh, sehati. Iya. Sehati. Iya. Iso bulan baleni. Dadi nek sing lanang ngayani, sing wedok antarane loro-lorone iki saling pengertian. Saling pengertian. Oh. Wis genah nak mbiyen ki wong enak wong loro. Sing wedok ki topo, napakke anake, sing lanang golek panganan dilolohke. Ngoten to nggih? Kurang percaya sampean delok manuk doro ke lho. Sampeyan ya dilolohi ngono. Aku mbiyen ya dilolohi. Sing lolohi sapa? Alu. Sing lolohi Lamidi. Oh, Lamidi ya. Jajal Mbak Tumpuk, yo Tumpuk. Sampeyan ngene iki nuturi penonton, nuturi aku ngene iki aku melok belajar. Saiki nuturi pesinden-pesinden yang masih perawan. Lah. Kok lah dalah. Mas. Pripun? Saiki kalah karo Google, Mas. Oh, Google. Kadang ki wong jenenge siji, jodoh, loro pati, rezeki niku manungsa gak enek sing ngerti. Ngoten to nggih? Nggih. Kadang halo Mas, fotone ngene. Heeh. Bae foto 20 tahun sing kebongkor. Ya akeh ngono kuwi. Ngono semua ayanan saya di sini nek diduluk lah kok bae wong wis tuwek. Ngono ya enek Mas. Kadang nggih nyuwun sewu nggih. Kadang niku jodoh niku ora mergo srawung ngoten mboten, kadang niku saka chat-chatan ngene nang chat ya. Chattingan kadang iso dadi jodoh. Nggih kleru sandal ya iso dadi jodoh. Oh, nek jare wong sepuh ngono. Kijolan sandal iso dadi jodoh. Iso dadi jodoh. Heeh. Mang sandalmu kijolan ora? Aku to. Enggak Mas, tak cangking terus. Engko nek didelikne Lamidi. Iya. Jajal ya karo tak ngadekne sinden jajal tuturono umpamane. Oh ngoten. Lah iya no. Iki uga menyelam sambil minum air, ngaturi geguyonan karo nembang-nembang. Iki saka manten nyuwun lestari ninggal katresnan sesideman sarung jagung. Mbak Penny dhisik, Mbak Penny. Niki sing kula arane wau insyaallah perawan niku lho. Niki. Iya no. Ya jumeneng sepatana cah coba kaya ngapa ben ngancani yu tumpuk. Yuk sepote kaya ngapa? Ya. Kenalan sik yu tumpuk. Saking dalu. Wis kedalon apa, Gung? Sampun. Berarti wis ra kena dipangan nak kedalon. Ayo kenalan sik. Tadi didangu siapa namanya? Didangu Man Robuka sapa Didalu namanya siapa kok Man Robuka lho? Namanya siapa? Nggih, kula namanya nggih.
Jasi. Masalah suarane nah apik. Salah. Sesan. Nggih, kula Penny Pramesti. Nggih, pitelem saking Saking Saradan, Madiun. Penak joki no bekendel ira ngedeblek. Wes. Bis mandek e disalib ya. Lah mandek iki. Lah iya. Lah mandek kok. Lah iya. Iki yo sing perawan lho, Mbak Yu. Jenengan perawan nggih. Nggih tasih, alhamdulillah. Tek ono kriteria laki-laki yang sesuai Sing mbok pingin ya, besok nek dadi bojo ki sing piye? Nggih, kula mbut Cara ngene iki jajali. Heeh. sing ndi Pak De? Sik tono. Umpama penabuh. Penabuh sapa? Sing pomo nabuh. Sing Aja gender iki ngruwemet nek bengi. Apa sapa? sing Aja sing ngegong ya tabuhe gowedi kae. anu, sing nyelentem. Nyelentem. Nggih. Oh sing nyelentem niki asli macanan. Asli anak macanan. Berdiri. Haji. Sut disut kameranya anak macanan. Gini tok. Ayo. Gini. Wah. Kono kono urung. Sing guri, kurang guri. Kono guri urung. Kono guri. Wis aku tak tambahi. Aji. Kayak mau nyalek. Ora usah kuwatir tak tambahi. Tambahi napa? Omongan ra genah. Niki asli macanan iki. Asli macanan. Iya nyosak rating masyarakat, Mas. Oh saleting, seangkatan ngene Pali kono lho mbiyen. Oh belajar dalang. Kayake ngono, Mas. Weh, niki nggih saged dalang lho, Mbak Penny. Niki Sinden, moden, dalang kabeh dipek. maling Maling rapopo, maling gre bojoku. maling lamidi. Aja mbok anggap ya. Aja anggap. Senani putune. Halo, Kak. Aku mau nang kono suwi tenan kok. Iki berarti Mbah Hutimu, Nduk. Iki Mbah Huti. Mbah Huti nak ngene iki, nak kok nak wis metu ya Mbah Anang, Mbah Akung ya. Anu, Mbak Penny, Dalem. minangkani permintaan dari manten iki Nggih. ninggal kates nantian nggih. Nggih. Sing bawa ben yu tumpuk. Oke. Sembarang. Apa bawane iki? Wis manut sembarang pokoknya pelok ngono ae. Slendro biasa. Melak pengasih. Wis manut arep mbok bawane apa? Pangkur ya kena, wingi bar ning pangkur. Kok diwarai lho ya? Iya. Kulo nderek belajar. Moh, aku ora nyawa apa. Nderek belajar ya, njajal penonton kene penasaran karo suaramu, Mbak Yu. Penasaran karo aswaramu. Iya. Aswarane ya nggonmu, aswaramu ya asulingan iso. Njajal kaya ngopo? Mingkar mingkuring kara nak semarangan to wingo semarangan aku rasa ngelek Lah mau sengenggokno cengkoke jenengan dhewe kok nesu-nesu. Sing biasa. Lugu. Baleni. Wong edoke nak nyuwara ndodok. Aku diwangi yo. Padha wedoke. Mbah Uti diwangi ya. Ya. Mingkar ya. Mingkar mingkur ing ungkara. Dian, apik tenan suaramu, luar biasa. Gumun aku karo suaramu. Loh, nyapa kok malah senam lho? Luar biasa, aku terkagum-kagum dengan suaramu. Nyapa kok kayak tetek melek no? Saking kagete, Mas. Oh, kaget. Saking senenge kayak akarana. Ya. Tanggo ya. Iya. Akarana karanan Mardi. Mardi lunga, Mas.
Mardi. Aku kelingan Mardi aku. Sing eno, sing Lamidi, sing Mardi, wah apal. Siwi. Sinawung res mining kidung. Tepuk tangan. Sinuba Sinukarta Anu ta, sampeyan ketoke karo sing guwender kok ketok klop ngono ta. Alah janur ajurku Mas. Aku ngenekne Lamidi gak iso ya terus iki kok iso. Oh, sampeyan karo Mbak Banti niki? Janur ajur Mas ki, patutan loro. Stok kene ndase. Ya anu lho golekno ndas pitik sing cilik. Terus Mrih kartata pakartine ngilmu luhur. iya. Kang tumrating tanah Jawa. Terakhir Agama ageming haji. ya Aji. Aji. Iya haji ya nang kono. Agama mergo wong macanan disebutne ya Aji. Hajine Pak Nowi ya. Ya. Kono guru. Ya diaturke ya, ninggal katresnan ya. Mangga Mbak Penny. Aku pengen roh suaramu sing kaya asulinganmu. Ya, Tinggi Mbah Uti ya. Engko nak wis mudhun dadi. Sida ora. Ndang to. Ya. Nangis sajroning atiku. Ugi wonten permintaan saking keluarga PSHT dari fans saking Yogyakarta minta lintang asmara nggih mangke dipun aturaken ya. Yuk lanjut sih. Ya. Heeh. Aja lali awalku
Aja lali kawale suwe cah nom-nom ini ku rasane suweneng aku. Jan, pengen ngelem kok nyek tak tonyo iku. Ora ketarane sapa ora seneng aku. Suwuk menes. Nggih, sampun. Makasih nggih Mbak Penny. Nggih, Mbak Penny nggih. Makasih nggih. Wis, Jan. Iki Mbak Penny ngene iki sok nek mbok sawang tekan pasuryane Mbak Penny ngene iki karakter cewek yang gimana? Yu tumpuk. Ngeten iki. Heeh no. Niki manutan Tapi golek, Mas. Oh. Momo manutane maksud dikayani pira-pira manut? Manut. Boten ngoten. Pripun? Maksudnya diapa-apakno manut kula. Tenan po pira? Tenan po yo kok iso. Maksudnya dijak tanggapan. Mas, pengarepe kadang senguwengek, Mas. Kapak-kapakno manut neng lho. Ayo Cik Joko kabeh kok. Iya, Ramedu. Ya, dilanjut ya. Nggih. Bubar ninggal kata saya dibalik selendro. Niki wonten sing nyuwun sesideman. Ya, Deman sesideman. yo sideman nang lagu ae, Pak ya. Apa to artine sesideman iku napa to? Lah iya sesideman. Lah yo artine napa? Lah iya sesideman yo sesideman singitan, Mas. Oh singitan, iya. Delik. Bar nuturi Mbak Penny tak golekne sinden liyane kok dituturi neh. Mbak Sri Pesek, jumeneng Mbak Sri Pesek. Sepote sing slendro, Cok. Monggo. Yo. Yo. Iki metune sapa iki? Dong. Kenalan disapa. Nggih, sugeng dalu. Mbak, tasik pangga pesek ta? Sehat. Sehat, Mbak. Mbah to? Lah pun sepuh. Iya, Menika enten pamudhut napa, Mas? Sesideman. Anu sing bawa ben Mas Victor. Oh, nggih. Mas Victor. Ya munggah rene. Munggah rene, Mas. Mas Victor. Mas Victor monggo. Iki ya janur ajure yu tumpuk. Wakeh man, aku ya anggar pethuk wong mesti janure wacur kabeh Mas Hasan. Ayo naik sini. Ngriki ya. Ganteng to? Jan gantol, ganteng kalau. Oh, ganteng kok guantol. Jan ganteng kalau Mas Victor ki. Aja nyepelekne mbak mau ngene iki ning mempunyai suara emas. Nggih to. Ndruk rekmane dawa suarane ya dawa. Alon-alon aja mbok sia-sia to. Oh iya. Aja mbok sia-sia. Sayangku ki yo Sayang. Sayangku. Besok. Besok duwe anak pira karo sampean ya? Paling ora anak 10. Kuwi dobol ora mak-mak. Wong jaluk anak pira? Anak kok 10 lho. Ya pokok nopo banyak anak banyak rezeki ya. Betul. Ora mesti, Mas. Lha apa? Engko kadang keleleran kabeh ya enek kok iso. Keluwen malah. Keluwen. Ayo dibawani Mas Victor. Bawa ning. Anu. Oke. Aku gandrung sapa iki? Lho yuk Mbak Pesek no. Ya Ayo ditum. Heeh. Bojo tuwa karo bojo nom. Aku mbane ae aku. Oh, Mbak. Ya to, aku mbiyen dadi njung tumpuk dadi mban tumpuk ngono. Iya, heeh. Ya, Ica. Monggo ndoro. Denang gula ya niki bawane. Nggih. Mangga. Ya. Aku kok dodoan gak wani aku nyedek. Ya. Ndang. Kene cah. Ndang to. Oh, sek to yo butuh pemanasan lho. Jare mban kok nyentak. Lah iso kaya buta ae malahan. Ya. Wiwit
witane Ya. handerek sang peke Pekek kok pekok Apa? piye? Pekek. lah ya pekeki Sing krungu pekok ki ya Pekok gendong. ngono ya. peke Pekek, kan aku pekok. priya bagus kang ngolah budaya Alon-alon ora sangli Arep yor. lento. Iki anggere ora aku no ya Aku- ngene iki ya. aku suwe ra petuk iki iso Kangen to? kangen banget aku Ndruwedeg sembarangane. isare melu deh Sikir maksudnya. gingingen lho Yo ngeres wi. Yo ngeres caci kok yo ngerti ya. aku sing mari dalang nih Wis ndang diteruske teruske. Ya. Yuk. sowan menyang kutha gedhe Iya. bendara terus kayung yo toh. alon-alon Alon, selendang kuning kang saking ukir Kene tak peluk. Mas Dirman aja cemburu loh, Mas. Dumateng para rawuh Oh. menika piantun putri kados Dewi Ratih ingkang kakung kados celengan. Kok celengan to, Mas? kok celengan Wong yo bagus. Maksudnya iki nek apa-apa ki sampean kan iso nyelengi Nyeleng, swara. nyeleng. Swarane sing apik. Ora apa-apa ya aja mlebu ati ya mlebokno weteng ae. Atimu tok Aku tak nemburi Ndang Bisa tok nomor. swara kurang permono nek wasesa ngomprong Kok mukok to, Mas? mukokmu kuwi kowe ngetut nek gorokan wis. Ya angrung-rung. angunggrung marang bendera dia sulit ya pijer peh mati ae Ya. pijer ngicangake halis Mas. nggih Kon mang pijer ngunjukake. Kon ngunjukne. iki lho Ya nah pijer ngunjukake. Jenny berarti. kita meri ya padume ra iso to nggur muntiri putensio alah Mbok muntiri sinden. Iki lho. Ben pereng kabeh. sinden nek diuteri Ya iya. Ya, tipane. Monggo diterusne, Mas. Terus terus no sesi demam Dijogeti pisan nggih Mas Victor. iki. Luwe becik paten ana timbang pisan. Medyan
Nah, hae lho. Lah ngono. Makasih. Ya telaske yo. Urip ana Matur nuwun Mas Victor. Makasih Mas Victor nggih. Ya.